Ini termasuk percontohan sapi. Ini reja-rejaning zaman bakal tak jeneng SP Fitro. Yen tak sawang-sawang bentuke kok koyok sing lagi metu saka sapi. Kuwi mapane ana ing kandang tak jengekne pupuk kandang. Enek sinden raine koyok telek. Sinden. Sok rejane zaman ora tak jenani apa-apa. Ya dijenakni lho. Ya naden. Aja dari. Lah. Totonetot mengadem. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai gering mulie isun iki. Gedang rojo sajo